Iki lah aku apa ndelok perkembangan ternak lele. No, ji. Ro tel eh kah tel lu. Ngomong ngomong ah, si mbak apa jenenge niku? Mantra. Mantra. Ro telu. Rondo ayu melok aku, rondo elek. Yo kok balen kok kula nuwun mo eh. Ji. Yo eh. Ro iki aja iki ngomong ngono terus. Ji, loro, telu. Nuwun. Rondo ayu melok aku, rondo pros. Rondo mas, rondo ana. Nuwun. Rondo ayu melok aku, rondo gonggos melok. Ngapain lo sing saiki ngapain lo kata-kata nih aja-aja ngene sing tak sing sementara iki sing tak ketok iki lho kok. Sementara ora iki ngomong tok. Rondo gugus. Yo. Yo. Loro telu. Telu. Rondo ayu melok aku rondo. Ket ket kurang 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 bantu sithik. Tah. Yo. Eji, ayo deh. Ayo bareng bareng iki. Eh bareng lungo ngene lho. Iki ngomong sik, iki ngomong sik. Aku jawab iki. Wis meneng ae kok enteni sik iki lagi maca mantra medeni wong iki ngono yo. Ji 2 3. Bentar ya kan ngomong yo. Ji 2 3. Rondo ayu bela aku, rondo gonggos. Ayo, siji, loro, telu, telu. Yo, tak tambah le, tak ram. Nah, kamu rene gowo, siapa nih gowo? Gowo poling, no. Ji, loro, iya paling kawal. Ji, loro, telu, telu. Iku jenenge rajin bah, ini kui. Yo diem bat iku mau iku. Iye. Balen-balen. Ayo ji. Iya ngono. Ji loro. Iye diem bat temono, Mbah. Ono pe jin adek jin. Sam apa? Jin Brambang jin iku ngono. Ji loro. Ya njaluk iki sapa? Tam sembarang. Iya. Sapa? Yo, si. Yo. Loro. Si kok kene pet. Lah aku ngomong kuwi. Wis sao, ancen iki urung beraksi ta piye? Ayo, ji, loro. Karya ngono. Wis akeh menang sik. Urung ngono ae kuwi ancen loro. Ilmune ngono yo. Ji, loro. Karo ngomong ah. Mau lo du? Iya. Iya. Yo, ngomong bae. Ji, rasane nikah gen kita. Oh, ji, ro balen ke awal yo. Endi? Balen ke awal. Sampai itu. Oh, sing. Kawal mulai lah, kok ngene sih, bar-bar ngomong ae, bar banyumut ututing ke ngene maca mantra mau terus ngono terus. Balen ke awal. Nek biar pindah ben telu. Pisan. Ping telu rapopo. Sisi bali niko aja dukaken cakem. Ora kok iki. Wateni sih. Kok ono nang lan. Iya. Jadi semuanya ini lilin atau pinapi? Iya, yang pertama lilin kalah nih. Ini jono. Iya. Orang. Tinggi mood. Eh. Ji. Rotor ini si tampur era sampe no to. Hop. Siji, loro, telu. Wis le, pas ada kan cakem. Blen. Aja ngintip kamera kowe. Ji. Yo ji, loro ngintip cah loro kowe gentenan ngintip. Ji, loro, telu. Wis asal kan do cangkem. Kaken do cangkem. Ali ali sik ali aku. Ya coba. Oh, tak sik ae lu. Iya. Ayo. Yo mau ngarep ji, loro,
Telu iya. Ngomong ning sapa? Kowe. Ji. Lah aku jawab wis. Wis ah, enteni ngono. Ji, loro, telu. Oh. Iki ronde, ronde. Ji, loro, telu. Tanem, li. Ji, loro, telu. Ngene le. Malinge kok mae. Iya, iya bener ae. Iya, iki ngene le. Tak terap ngene yo. Iki ngene le. Iya. Tak terawang malingi iki omahe pinggir dalan. Untuk alam maksudku. Iya. Yo. Ji, loro, telu. Telu. Jengking. Iya. Iya. Jeng ngono. Jengking. Tak. Lah kok kan tak potong. Ayo kok. Ade aku kan. Ayo. Ayo. Ayo ayo. Ayo li. Aduh, tengkuloru. Aja cok. Aja cok kan. Iku aku 30 mau. Makan sepuluh mau jengke kan. Iya. Kak, kau mau nol. Iya. Ji. Lu. Lu. Hahaha. Lu tak keluar cok. Ayo. Ayo. Ji. Lu. Lu. Jengke. Aku rasa ini kok tak jengke. Gimana? Jeng. Oh no. Jeng. Aduh. Lah kok ngomong kata-kata nang jeng kita. Lu. Turune kadang jengking barang. Juga. Masa sembarang. Anjir. Lebih. Turune kadang jengking barang. Ayo. Iya. Kadang jengking. Ngono ya. Kadang jengking kowe mlok wis. Ji, ayo tam. Loro, telu, li. Masambat. Ji. Mendingnya. Loro, li, telu. Iki sing iki ora ora ada kokolam. Wes mi. Isa utang guyu langsung kok. Ayo, iki sing jelas omae ora ada kokolam li ngono. Ji. Loro, telu. Ro, lu. Rondo ayu melak aku. Rondo ros melak gonggos. Rondo elek ayo telek. Ngono terus ah. Ngono terus balik nih. Ngono terus. Ngono terus. Ngerti aku mau kat ngono. Ji, ro, lu.